Delok ombak apingan. Ngerti ya. Wis ngerti? Heeh. Gak sapa Bang, Gak sapa kerja bakti ki ora leren-leren ngono Mas. Pelanggaran iki. Bang. Pecah HP-mu itu. Pecah. Gak apa-apa koyo kerja bakti saat masa COVID-19. COVID-19. Nyup-nyup. Silpa kok. Aku anu ya. Wis gak satengin. Kirim ke wong perantauan yo. Bangun tolut. Kirim ke wong perantauan. Oh, kek lek turut kek sing nyup. Lah semene garing ora nyup. Malah dadi kletek. Gak apa-apa gue dadar dok. Ngene iki nggo nglukis rambut dadar dok. Oh. Om Putra, Mas S, Pak RT. Aku kecil terkenal lho. Ya jaluk, jaluk foto karo aku mau. Itu nang buat Mas.